paman krungu urung lek Pak Abu arepe wayuh. Lah, ge omong apa kowe Sam-Sam? Ganteng-ganteng dadi tukang gosip. Asli tenan paman. Kecantol bakul kopi tan desa kae lho. Lah mosok tukang servis kompor arepe wayuh? Justru kuwi man. Critane iki mergo beberapa kali dandani kompore bakul kopi kuwi. Akhire kecantol utawa semacam terjerat api asmara lah. Wes Sam, paman ndak iso mikir. Lah nyapa to man? Oh buktine lho akeh wong lanang sing pengen. Berarti kan yo enek indahe dan pasti enek manfaat positife. Soal manfaat positife iki paman ya wis paham. Wah, lah kuwi. Ayo man, jelasno man. Koyok semangat mento Sam. Pengen juga apa piye? Oh, alah man. Siji lho ora maksimal kok arepe dobel. Iki digawe penonton video iki lho man. Menawa enek sing pengen dadi iso lebih mantep niate. Yo lek menurut paman berdasarkan pengalamane koncone paman lho ya. Wayuh ki yo memang enek beberapa manfaat positife. Pertama, melatih kesabaran. Mantep. Tapi kok ngono man? Ora sabar piye? Ben dino ditukari. Mulih kok istri pertama, ditukari istri kedua. Mulih kok istri kedua, ditukari istri pertama. Ibarate tiada hari tanpa ditukari. Dadi yo otomatis dadi wong sabar. Beh. Abot iki man. Kedua, mulai dengkul mendhuwur sampai pinggang rawan kropos Sam. Waduh. Apa hubungane man? Leh. Hubungane yo hubungan badan. Wah. Aku enggak paham iki man. Istri pertama dan istri kedua pasti keduanya saling dibakar cemburu. Jadi pas nek istri pertama karo istri pertama ya dientek-entek nih lumrah disesep habis. Tujuane ya ben istri kedua ndak kebagian. Sebalike pas nek istri kedua ya dientek-entek nih juga ya disesep habis-habisan juga. Tujuane ben istri pertama ndak kebagian. Bayang nolek kejadian kuwi berlangsung terus-menerus. Dengkul, pinggang dan sekitarnya opera rontok. Lah kok ngeri kaya Dracula man. Tapi lek dipikir-pikir kan yo enak man. Enak gundulmu. Sembarang-barang ki enak lek dosise pas, dosise sedengan. Lek overdosis bendino disedot bayangno. Waduh. Ternyata abot juga ya. Enggak seindah sing dibayang nih. Tapi ketoke paman kok kaya wis pengalaman banget ngono man. Pengalaman dasmu kuwi kandhani pengalamane koncone paman kok. Oh iya man. Aku lali. Tapi lek tak amati lho man. Kehidupane paman ki ya bisa dibilang wis toto, wis mlaku. Mosok paman ra pengin. Halah, omong apa kowe Sam? Leh, ya coba dipikir lebih mendalam lho man. Sopo ngerti? Ya coba bulekmu pancingan pendapate soal iki. Tapi ya secara halus dan pelan, ojo kasar to the point. Ya lek saja engko tanggapane lunak dan ada indikasi lampu ijo, ya awake dhewe diskusi neh sing lebih mendalam tentang tindak lanjute. Lho, ya to pengen tenan ngono era ngaku man. Padha ngomongne apa iki? Waduh, Sam, mati aku. Ngomongnya apa, Sam? Anu, bule. Anu apa? Diskusi tentang wayuh. Sapa? Yo, paman. Aduh, Sam. Wis paham kan kesimpulannya diskusi ini awake dhewe iki, Mang? Aku tak mulai yo, Man. Ketoke kok arep nek perang iki. Untuk teman-teman, jolali like, komen, dan subscribe. Wes, ngono ya, Man.